Ayo ora member kayak perawan mirit lah ini aja nih kok glowing mirit niki temenan putih raine Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sawajihi wa ashabihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man damahum bisani ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram sangyaning para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang mapan wonten ing Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen, persenipun kula rega besar pengurus musala fadlun minallah, karunia saking Gusti Allah. Ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken ngarsanipun Rama Kiai Ali Imron, persenipun Rama Kiai Muhammad Syarifuddin lan sedaya para dewan kiai keparang somo rawuh ingkang tansah kula mulyakaken kula hormati. Rasanipun Bapa Camat ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati wau saking keluarga Pemkab Pemerintah Kabupaten Kebumen Bapa Jarif, ingkang tansah kula hormati dalas sedaya rombonganipun saking Forkompinca Mirit, Bapa Kepala Desa Mirit ingkang tansah kula mulyakaken kula hormati. Ingkang tansah kula hormati Al Halim saking Banyuwangi, matur temen. Saking Mirit ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula banggakan. Jajaran panitia ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiat, rahimakumullah, Allahumma Bapak Ibu sareng-sareng kula dirikaken manungkung putsing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bin qaulina alhamdulillahi rabbil selawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawono Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya Rabbal tak buka rin kali solawat aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya solatan wong sing paling gampang anggone nambah syafaate Kanjeng Nabi ing dinten yaumil qiyamah benjang kue sapa aksaruhum alaiya solatan wong sing paling mempeng, wong sing paling seneng, wong sing mengadah-ngadahaken memperbanyak anggone maca solawat. Ibu seneng solawatan nggih? Seneng maca solawat nggih? Solawat napa sing diwaca? Solawat pelunas utang ya. Solawat napa Mbah? Solawat Jibril niko sedaya ning dalu niki marilah kita ngaos sesarengan kita buka dengan wasilahipun saking Mbah Umidah utawi Mbah Hajah Umi Sa'adah meranggen al-Futuhiyah ben kita kesasaban berkah ngalime para wali-waline Allah. Allahumma yeah. Saking kitab Durratul Fawaid karangan punya Hajah Umi Sa'adah meranggen Allahumma shalli ala Muhammad. Mas Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Yeah.
makhluk kang mulia tugas nyembah marang bendoro supaya selamat lan bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyaka na'udu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratul mustaqim. Suratul ladhina an'amta alihim wa ghairil maghdubi alihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Tulisannya gede banget ya. Santunan anak yatim piatu yang ke-8 dan memperingati tahun baru Islam 1446 Hijriah. Tahun yang kita pelajari ana telu. Siji tahunnya tahun Masehi, loro tahun Hijriah, telune tahun Jawa. Tahun Masehi mulai nih Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Ini dalaman yang mulai nih ber-ber. Ini dalaman yang berarti ber-ber. Kenapa? Udah jadi titikan nih ber-ber gue mau. Nomor loro, hitungan nih tahun Hijriah, Muharram. Muharram, Sofar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Tawar Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Tsani, kemudian Rajab, Syaban, puasa, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Bulan tahun ini tahun Jawa, Sura, Sapar, Mulud, Bagda Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir.
akhir Rajab ruah nggih. Senengene kula niku sadran, Mbah. Cara ngriki ruah, sami berarti Tegal Pemalang ruah. Ning cara ngene kula Cilacap ngarane ne sadran. Lah engko acarane nyadran. Sami, Bu. Alhamdulillah. Lah, Rajab an Rajab nika Rajab, Syaban ruah, puasa, Sawal, Abid besar. Bulan nek cara etungan tahun Jawa singgo apik nggone kanggo peletakan batu niku dua bulan. Siji wulan ni wulan Syaban atawa ruah, loro ni wulan Dzulhijjah atawa besar. Dan nek wulan surang nggo bojo ya apik. Temenan ke masuli temenan, jan ora goro. Temenan gue temenan. Ora bohong, babar blas nyong ora wani bohong. Boleh niki boleh. Oli. Nyong ora weh modal pirang-pirang. Orang yang ngoni akeh, yang ngono mbojo-mbojo sakarepe dhewek ya monggo, boleh saja. Ki temenan nggih, temenan. Ora goro, mboten goro. Silahkan apabila teng mirit badhe menika di bulan Sura, sae-sae mawon. Rolas wulan tinggo apik kabeh, langga sing ala, langga sing elek, semua bagus kabeh, sae kabeh. Dina pitu pasaran lima windune papa taune wolu, sasine rolas tinggo kabeh apik kabeh. Kan kaya niku dina pitu rangkepe lima kliwon manis pengpon wage tinggo kabeh apik kabeh. Dina ne pitu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu tinggo kabeh apik kabeh. Windune papat, windu ati, windu kuntoro, windu sancoyo, windu sengoro tinggo kabeh apik kabeh. Taune taun wolu Alif, He, Jimal, Jimal sedoyo tinggo apik kabeh. Langka sing ala, langka sing elek, langka sing ora apik wong kabeh diciptakan langka sing sia-sia. Jangankan perkara wulan-wulan kaya nikah lemut, cara masyarakat mirit kan niku hama Pak Camat, hama mengganggu arep turak lemute plak apa sing ora terima karo tangan karo raket delek kene kulit tak tok raket listrik nika saking akeh lemut. Tapi nyatane nopo, Allah menciptakan apapun nang jagat padang langka sing sia-sia. Buktine cara mirit sing arane lemut mengganggu nyamuk adalah hama. Tapi kita berpikir kembali, berapa ratus ribu wong bisa mangan, bisa madang nyekolana bocah gara-gara anane lemut. Lah sih sapa wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Lho nggih mulane kabeh langka sing ala, kabeh langka sing elek. Mung cara kita merugikan wong kulan jeneng tidak terjun di situ. Kabeh apik ana manfaate tur anak sedoyo wonten tujuane masing-masing. Pada rolas wulan, 10 tahun, patang windu, pitung dina, limang pasaran tinggo kabeh langka sing elek. Apik kabeh, sae kabeh, langka sing elek, langka sing ala. Cuma apa salahe kita mencari sesuatu yang baik diantara yang paling baik, mencari yang paling baik diantara yang terbaik. Kan kaya niku maksudnya pin wong Jawa, mawa petang mawa petung, tegese raorane wong Jawa duwe petungan men ora grasa grusu, ora gabra-gabruk, kabeh mawa etungan. Waspada beja-bejane wong kang lali, esi beja wong eling sing lan waspada. Kan kaya niku nggih Mbah nggih. Lah sedoyo kaya niku mulane tentang mirit kental perkara gaya niki. Kayak Mas Ulin ngomong lo nggih, boleh nikah di bulan Sura, boleh. Temenan nggih, oli. Yakin. Terus pripun? Cuma nek bisa aja. Lho, nyong mboten kula mboten nglarang, Mbah. Kula kon matur boleh. Cuma nek bisa aja. Kalimat nek bisa cuma himbauan. Kalimat kalau bisa jangan, itu bukan larangan. Kula nek aja bulan Sura, ndak itu namanya larang. Tapi kan kula matur kalau bisa jangan, nek bisa aja. Oli, boleh.
cuma kalau matur nek bisa ya nang bulan liane, apa nang bakta mulute, apa nang bulan mangkemandan sabar, nang bulan sadran sing lewi apik, apik bulan apa ke dalam manik, bulan sadran lah bisa nggo sanggup bulan puasa. Logika baik, nggak sanggup bulan puasa dadi ngibadah pepek cipek ana sing gugah sahur mas subuh sing lanang ya tangi kebriwe imbu subuh subuh imbu subuh imsak sahur sahur nggugah masyaallah niki kula matur. Boleh di bulan suara nikah, boleh, tidak ada larangan dari siapapun dan apapun, sama sekali tidak ada larangan. Lah anak nek kalimat nek bisa aja, mari kita pelajari bersama. Kenapa wong Jawa gede waspadane? Bukan karena apa-apa. Kula matur, bulan Muharram itu memiliki acara peristiwa gede, peristiwa sing apik ya gede, peristiwa sing ala ya juga gede. Kayak niku, peristiwa sing bagus ya peristiwa ini gede-gede, peristiwa nasing elek ya peristiwa ini juga gede banget. Nang bulan Muharram beh, mboten percaya bukan Annatu Thalibin. Anggitanipun Sayyid Abu Bakar Sato. Sayyid Abu Bakar Sato niku muridipun Sayyid Zaini Dahlan. Ilmunipun Mbah Zaini Dahlan sampai ke atas tembus kepada Imam Syafi'i, muridipun Imam Malik. Imam Malik punya Muwatta. Isinipun 5000 hadis sahih. Muwatta Imam Malik berguru kepada salah satunya Imam Nafi. Imam Nafi berguru kepada Umar bin Abdullah Ibnu Umar, kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada Kanjeng Nabi. Abu Bakar Sato itu punya murid, diantaranya adalah Mbah Mahfud Termas Pacitan. Mbah Mahfud Termas punya murid Mbah Faqih Mas Kumambang. Mbah Faqih punya murid Mbah Zubair Dahlan. Mbah Zubair punya murid Enggang Putra Mbah Maimun Zubair. Mbah Mun punya murid niki ulama muda sing luar biasa, penjenengane pun Kyai Haji Baha Udin Nur Salim Gus Baha. Saudara beliau pernah bercerita, anu sederek sing bercerita, Gus Baiku ngajine yo lumrah biasa, tapi ada salah satu amalan yang perlu dan patut dan harus kita contoh. Nopo amalane Gus Baha sehingga ngalime kados niko, hebate kados niko. Nopo amalan salah satu diantaranya adalah setiap pagi Gus Baha niku berlari kecil perlune marani ibune, mijeti nyiapaken daharan sarapan. Tiap pagi rutinitas beliau adalah selesai salat subuh mucal dan mucal, telah itu adalah nopo Gus Baha niku marani ibune dengan berlari kecil. Ora jere lea-lea santai mboten, saking nganggep ibu niku banget pentingnya. Mulane ketika salat jamaah niku disunahkan lari kecil mangkat maring musola atau masjid. Kenapa? Kalau kita berlari kecil berarti nopo menganggap yang kita tuju niku banget penting. Kita sholat di musola, nganggap sholat penting, kudune rada melayu, setengah melayu. Kenapa? Yang kita kejar barang penting. Masa barang penting leha-leha? Barang penting kalau karun data kudu, pahpo, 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 kan boten. Barang penting kalau melayu. Jadi seakan-akan kita mengejar sesuatu yang sangat penting, tergesa-gesa, terburu-buru. Niku disunahkan seperti itu. Ya sama, Gus Baha niku le berjalan roto cepat, perlu nemaran ibu nih. Nih yang gawa nampan di sini gelas loro niki ngene niki rezeki alhamdulillah niki rezeki dari Gusti Allah lantaran panitia. Amin, amin. Muga-muga gampang rezekine. Amin, amin. Nggih rotine Pak ya. Kembali ke pengajian. Jadi niku amalan beliau adalah memuliakan seorang ibu, memuliakan seorang ibu luar biasa. Dibuka Annatu Thalibin, anggitanipun Mbah Abu Bakar Sato. Seorang-orang nih kulo menemukan ada 14 peristiwa agung ing dalam bulan Muharram. Seorang-orang nih di antaranya seje diterima tobat Nabi Adam alaihi salam. Nomor 2 berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihi salam dan kemudian bersandar rampung perjalanan kapal niku ing dalam bulan Muharram.
Diangkatnya Nabi Idris ke tempat yang tertinggi. Diangkatnya Nabi Isa, diganti oleh Allah sing mone Nabi Isa dikejar bangsa Romawi, ganti siapa? Yudas Iskariot. Diangkat sing disalib utunjang Nabi Isa, yang disalib oleh niku orang-orang Romawi itu bukan Nabi Isa tapi Yudas Iskariot yang telah diganti oleh Gusti Allah, mukanya menyerupai Nabi Isa. Nabi Musa bulan Muharram nampak Taurat. Nabi Musa cekel tongkate dibledak segarane krono Allah sing paring dawuh, bledak segara ing dalam bulan Muharram. Selamat rombongan Nabi Musa, remuk cucuk rombongan Fir'aun laknatullah, mati Fir'aun ing dalam bulan Muharram. Selamat Nabi Musa ing dalam bulan Muharram. Nabi Idris selamat ditop ditampa topate Nabi Yunus bulan Muharram, diterima topate Nabi Soleh ing dalam bulan Muharram. Sedoyo rata-rata poro nabi diampuni oleh Allah dengan kesalahannya ing dalam bulan Muharram. Sedoyo Nabi Ibrahim selamat dari apine Namrud, niku matine nopo geni niku adem jilep krono Allah niku ing dalam bulan Muharram. Rata-rata poro nabi dengan peristiwa besarnya ing dalam bulan Muharram. Diterima tobate kulon jenengan lantaran Kanjeng Nabi kagungan dawuh, kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh dosane wong mirit, kabeh dosane masyarakat mirit dilebur dosane karo Allah, mergane ana BPJS. BPJS napa wujude? Safangate Kanjeng Nabi. BPJS napa wujude? Safangate Quran niku. Sedaya umat kulon jenengan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad nampa BPJS keringanan mergane napa? Dadi umat Kanjeng Nabi kullu ummati mu'afan, kabeh dosa dilebur krana Allah sing maha murah lantaran Kanjeng Nabi sing gede pangapurane jembar atine lan segarane Kanjeng Nabi Muhammad paring safangat Kanjeng Nabi. Illa tapi aja bunga disit sedaya umat Kanjeng Nabi dilebur dosane, illa kejaba al mujahirin. Al mujahirin nikah sinten Mbah? Al mujahirin nikah sinten Bu? Al mujahirin kue adalah ada dua hal. Siji wong sing angel nampa pangampunan saking pangeran. Nomor satu adalah wong sing ora duwe isin anggone nglakoni dosa, dia dengan bangga. Ora mung pede, dia dengan bangga nglakoni dosa dipertontonkan oleh orang banyak. Ngapunten ngapunten, tak paringi contoh. Umpama niki kadara umpama niki. Umpama nang kebumen atawa nang mirit, umpama seorang maling, seorang maling nek sing nyolonge wengi-wengi umpetan kuatir kewenangan tanggane isin maring wong liya. Kula mboten bela maling mboten, maling ya tetap salah wong jenenge pe maling, amale wong ora iling. Maling. Tapi kalau malinge si wengi-wengi bersembunyi ngenteni sing duma turu, sing ngenteni sing duwe pitik turu, duwe bebek turu, duwe sapi turu, ya salah tetap salah. Tapi pelajarannya adalah maling tersebut isi duwe isin. Mungkin dia maling karena butuh dan sebagainya, terserah urusane diri pribadi, nafsi-nafsi. Terserah dheweke karo Gusti Allah tanggung jawabe. Tapi kita ambil pelajarane, maling ketika endap-endap wengi-wengi, isi duwe isin, masih menutupi dosane. Ora kepengin dicontoh anak putune, ora kepengin dicontoh tangga teparone, ora kepengin dicontoh wong liya, dia masih punya rasa malu. Esi duwe isin, setidaknya dia tidak mau mempromosikan kemaksiatannya. Beda cerita nek maling awan-awan, rampok begal awan-awan, apa anak-anak nang ngendi mien nang Cilacap. Wana videone rampok begal cekelane tembakan. Ya Allah, niki pelajaran kula matur hanya sebagai pelajaran saja. Rampok nyekel tembakan, bocah-bocah sing dirampok dengan PD-nya dilarak, sing duwe warung dilarak nika, masyaallah melas banget. Tapi pelajarannya adalah bocah cilik-cilik pada nonton nang jero omah. Ya tegang-tegang, tapi kan bocah-bocah pada nonton. Kae. Kepriwe kae? Aduh, lha kepriwe kae? Di video mbak onten video, soalnya onten video ini kok. Bocah-bocah sing pada nyontoh, bocah-bocah sing pada ndeleng nika. Apa? Dilarak nang tengah lawangan apa cekelane begal, cekelane bedil, cekelane pistol. Bocah-bocah pada nonton, sing begale rambuke dengan bangga, dengan pedenya. Ya walaupun ketangkep Mas, sampun ketangkep teng Palembang nopo-noporin. Sampun ketangkep sedoyo. Lah niki,
Tapi pelajarannya adalah bocah-bocah pada nonton seakan-akan jijik. Malinge bangga jadi maling, coklane pistol kayak film koboi ini gak. Terus nomor dua adalah bocah-bocah pada nonton. Setelah bocah-bocah pada nonton, dia punya pikiran, jebule jadi maling jos ya. Kan kayaknya niku, jebule jadi preman hebat ya, coklane tembakan. Soalnya bocah dia itu niru apa yang dia lihat, ditiru apa yang dia lihat dan apa yang dia dengar. Mulane wong tua ngajarkan sing apik. Kenapa wong tua pertama kali sekolah bagi anak-anaknya? Wong tua modele kaya ngapa? Ditiru karo bocah-bocahe. Biru aba akum tabirukum abna ukum. Wong tuane kaya ngapa mudun sifate maring anak-anake? Wong tuane nyopet anak, wong tuane kampret anake. Kalong wong tuane nyopet anake. Apa kayak gue? Malingnya si wengi-wengi khawatir kewenangan ya anak apike apa dia tidak mempromosikan kemaksiatannya. Beda cerita nek awan-awan dengan bangganya kelip pistol, dengan bangga cekelane celurit, dengan bangga ditonton nang bocah-bocah. Sama saja dia melegalkan sesuatu barang bodoh, melegalkan barang sing ora bagus, melegalkan barang sing maksiat, ditiru karo sing nonton nikah. Oh jebule maling hebat, oh jebule dadi preman gagah, oh dan oh, seakan-akan dia menjadi nopo, menjadi promotor atau menjadi tukang promosi, promosi di dalam kemaksiatannya. Mulane kue kenang apa? Wong nek ora duwe isin nglakoni dosa, ora digawa, ora diparingi pangapura, mergane apa? Sama saja menopo sesuatu sing mone maksiat diketon-ketona, sama saja mempromosikan bentuk dosa, mempromosikan bentuk kemaksiatan. Nulari maring sing pada nonton, maksudnya kaya niku. Nulari maring sing pada weruh, nulari maring sing pada nonton, nulari. Nah niki dosane di situ. Nomor dua adalah al mujahir. Kue sapa wong sing wis ditutupi aibe karo Gusti Allah, dia dengan bangga menceritakan dosa yang telah berlalu. Lha apa siki marak-marak gara-gara apa? Gara-gara setan kepeng HP. Konten cerita kenalane bocor nang komentar, konten cerita kenalane keluarga nang komentar, loh konten cerita kena bodohnya awake dhewek nang komentar, atau digawe konten. Hari ini kan apa-apa dadi konten, ngising be dadi konten. Apa sih ngurasi kita di konten pak? Menampakkan alane dewek dengan bangga, menampakkan dosane dewek dengan bangga. Hari ini kata menggara-gara kepengen FYP apa pakai mas ya, menggara-gara pengen FYP dia dengan bangga. Justru bu singgah yang nengku kaya niku sing malah-malah pada penyepelekan ampunane saking Gusti Allah. Mulane niki bulan Muharram gedelan kebek pangapurane Gusti Allah. Mulane sesarangan bebarengan nyunjung datang Allah, moga-moga niki sedoyo lepat, kita sedoyo tansa tipun lebur kumur-kumur kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Satu sisi peristiwa Muharram banget gede sing apik. Tapi satu sisi lagi bulan Muharram cara wong Jawa bulan surak, peristiwa sing banget nelangsani mbah. Banget yang memilukan. Peristiwa napa, Mbah? Peristiwa tewasnya dengan dianiaya oleh sapa? Dari pemerintahan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan, waktu itu dipegang kelompok niku di bawah pimpinan Ubaidillah bin Ziyad Ibnu Ziyad waktu niku. Gara-gara konflik politik ora rambung-rambung, sampai ana wong tiga tegel mengepung Sayyidina Husain di sebuah tempat arane Karbala. Itu terjadi pengepungan kuwi gara-gara apa? Gara-gara rebutan negara rambung-rambung, konflik negara ora rambung-rambung. Mulane jenengan kita nang mit wajib hukume bersyukur. Bersyukur kenapa? Alhamdulillah mirit nyaman, aman. Salat hari salat, sarep salat jamaah wong nyatane diundang lantaran adzan. Siji datangnya waktu sholat, loro kon ngundang wong pada sembahyang jamanga, kan ngeteniku teng mriki fadlun minallah. Seneng bisa ana tuane gede banget maning tuane kae saking abane ngundang wong pada maring kebagusan. Lha panama mas negara sing larang wong adzan anak
Lepas nama sengenan negara ngelarang sholat anak. Lepulannya kita kutunya bersyukur. Nopo Indonesia antara umaro, antara polisi, TNI sampai masyarakat ke bawah meniru dan guyup rukun. Sholat, ngaji kari ngaji, ngaji tunggu ni camate, ngaji tunggu ni lurae. Tulis seneng ge, seneng bersatu padu kawulo karo poro umaro lan ulama sebersatu padu. Inilah mirip hibat. Lo negara kanak-kanak sholat berapa bisa? Sholat Allah. Allahu Akbar ditonyor-tonyor sirai karo bedil lagi sholat Allahu Akbar rudal di bakang langit dar-der remuk jujuk teng di mana-mana ya Allah medeni mulane senenge mirit senenge bumen nyaman aman damai mejiti lho musolane nyaman saking nyamane dina-dina kosong kayemen sih. Nah iya, mulai ini setidaknya kita bersyukur datang Allah. Ya Alhamdulillah, Indonesia aman, mirip aman, nyaman, sholat kari sholat, ngaji kari ngaji, gawe acara pitulasan, guyub rukun, sing penting kompak, dadek, tidak ada intimidasi dari luar sana, tidak ada teroris, tidak ada teror dan sebagainya. Beda negara mereka-mereka, jangankan bikin ngaji seperti ini, sholat dewekan, dikun lunga, sholat bu, sholat dewekan, tonyor-tonyor seri ayo lunga ora lunga tembak pate ini balita kepeng nuri be angel nini kepeng nuri be angel mbah peng nuri be angel tonyor karo bedil tonyor karo pistol mulane siji ya Allah disyukuri temenana nopo ini mirip tambah ayem tambah aman sing penting sregep saek ngibadahi pun Allahumma sepira selawase urip nang alam dunya nggih napa nggih kapundhute Kanjeng Nabi khalifah genti Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar salah satu riwayat sakit paru-paru. Jeng Abu Bakar gantos khalifah Sayyidina Umar. Umar beda karo Abu Bakar. Abu Bakar piyayine seputur alus, tapi kalau Sayyidina Umar galak, piyayine gede dhuwur, gagah perkasa bira wacara gambangane ya Raden Wergu darah senggol gelut. Raden Werkudara sapa wong ewani karo Werkudara nek rada galak ya galak Prabu Baladewa senggol gelut senggol tendang senggol jejak senggol dupak iya jagat iya manor iya jagat pramudito wilah dalah yai Bratasena yai kula dewa kakangku kabeh ini kok Sayyidina Umar sing siji Sayyidina Abu Bakar alus iya kabiye Dimas punta dewa Werkudarane Raden Umar Werkudarane Umar bin Khattab iya ora gelem minggat tungkak ndas model Raden Werkudarat gambarane cara mbah Umar Sayyidina Umar bin Khattab langka sing wani adu arep karo Sayyidina Umar perang langka sing wani nembus barisan Sayyidina Umar mulane cara satu-satunya membunuh Sayyidina Umar dengan cara ditikam dari belakang sedang ditikam dari belakang Umar selalu terjaga leprimen carane yaitu membunuh Sayyidina Umar cara satu-satunya nalikane sholat mulane terbunuhnya Umar niku nalikane sholat subuh ngimami sholat subuh mulane jenengan jangan heran kenapa wong arep ngimami tang Masjidil Haram dikawal polisi pembunuhan percobaan pembunuh Imam Masjidil Haram banyak sekali percobaan pembunuhan bahkan banyak sekali ingin mencuri jasad Kanjeng Nabi aja heran mereka loh Masya Allah Sayyidina Umar terbunuh nalikane ngimami sholat subuh ketika Sayyidina Umar takbiratul ihram Allahu Akbar sing mateni yang membunuh itu jenenge Abu Lu'lu'ah budak Persia babar belas ora tau sujud mereka ini orang Islam hidup tekan mati Abu Lulu orang Islam mulane nalikane sakaratul maut Sayyidina Umar itu karena lukanya yang sangat parah beliau sempat bertanya ke sing mateni aku siapa anu sing nikam aku siapa sing mencoba membunuh aku siapa Abu Lu'lu'ah budak Persia oh ora tau Islam ora tau sujud ora tau alhamdulillah malah
alhamdulillah. Kenapa? Loh, kenapa alhamdulillah wahai Umar? Anggar sing membunuh aku kok tahu sujud, aku khawatir mengkonek aku arep nuntut wong kue, ana sing bela. Sing bela siapa? Ya sujude kue. Mulane kalau kula mbenjang umpama ditakoni malaikat, "Ulin, apa malaikat?" Umpama ne mas, umpama ne keterumpama, umpama ne ulin, napa malaikat, kip sholatmu ora ditambah. Diomong kaya niku kula mboten bingung, kenapa? Loh, pangapun ten ditambah ora ditambah durusan niku lah, yang penting kita dadi wong mirid, lakoni sholat baik dan benar. Perkara tambah ora urusane Allah, siji. Nomor dua adalah ditambah ora ditambah urusan keri. Yang penting apa? Kita nang mirid ditakdir bisa sujud sesuatu prestasi sing luar biasa. Ngungkuli regane bumi karo langit bisa sujud. Akeh wong duite pirang-pirang miliat-miliatan, atusan miliat, triliunan, tapi ora diparingi nikmat sujud. Sedangkan Sayyidina Umar arep sedane mawon datak takon sing maten aku ki sapa? Abu Lu'lu'a, tau sujud apa ora? Ora tau, alhamdulillah. Lho kok alhamdulillah? Iya, mengko nek aku arep nuntut wong kae besok nang alam barzah, aku ora bingung. Mergane wong kae langka sing bela, mergane ora tau sujud nang bumi ne Gusti Allah. Begitu Sayyidina Umar ngergani banget perkara sujud nang bumi ne Gusti Allah. Prestasi gede, Pak. Kudu perkara matematika tok, kudu perkara IPA IPS tok, kudu perkara fisika tok, bisa sujud nang alam dunia, prestasi sing banget-banget luar biasa. Prestasi niki mung nek bisa sujud kaya anu biasa bae. Anggerane bocah matematika juara, ukuran pitung dina petung wengi nanggap wayang. Lha bujar-bujaran besok wong tua mati gledakna diwacakna Pitagoras muk ya. Ngene ora? Ora diwacakna rumus matematika kan ora. Wacaknane ya Qur'an. Kan kaya niku. Sayyidina Umar. Lho, ngerti Pitagoras, Mas? Nyong sing ora ngerti. Nyong matematika nilainya telu. Lah coba arep primen. Bu, Sayyidina Umar terbunuh nalika badhe salat subuh. Badhe salat subuh wis takbir Allahu Akbar. Tikam dari belakang Abu Lu'lu tampil. Melu salat dheweke, jenengane melu salat. Kocapkan wis dugi datang Allah, wusul sampai kepada Allah. Allahu Akbar. Nang kene pikirane Allah, Allah. Wis orang ngurusi pedange, orang ngurusi sapine, orang ngurusi ayame, orang ngurusi bojone sing cerewet arane bunyi Atiqah. Orang ngurusi sapa-sapa kocap takbir Allah, Allah, Allah. Sayyidina Umar beda karo Pak Umar. Kocap Pak Umar sholat Allahu Akbar. PLT, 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 PLT. Bantuan, bantuan, bantuan. Rokok mbako, rokok mbako. Gabah mundak, gabah mudun, gabah mundak dan sebagainya. Ibune sholat Allahu Akbar. Ding, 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 ding. Bakso Allahu Akbar. Telolet, telolet, es krim. Sholat mikiri es krim. Lah coba niku Sayyidina Umar begitu sholat Allah, Allah, ora pikir dipateni yang ono. Kenapa? Wis ora urusan dunia. Ketika sholat niku wali-waline Allah niku mulane Abu Lu'lu' seperti itu membunuh Umar satu-satunya jalan ketika sholat. Ya iya, karena apa? Nalikane sholat orang ngurusi awak. Allahu Akbar. Tampil Abu Lu'lu' gawa belade cilik peso tajem langsung di jluk jluk. Sayyidina Umar tiba cara bahasa wayang kantoko madyo sirno, kantoko ora eling madyo tengah sirno mati setengah mati semaput ngelembara koyo lumbu linuru. Sopo Sayyidina Umar ngeletah ungkep-ungkep. Apa yang terjadi? Bingung kabeh sing tengah nyekel sing penyusupe sing buri ana sing semaput saking wedine sing buring gembor bingung saking bingunge gembor datang Sayyidina Umar ke mati apa si urip? Urip apa si mati? Digembor sakambur di dewek baris saf paling belakang. Assalatu ya Umar. Krungu suara kaya niku Sayyidina Umar kaya digenjot atine langsung merangkak-rangkak terbata-bata omongane karo kalimate tapi tertati-tati menyap dewek alon-alon ngrampungna salat subuhe. Keadaan darah bercucuran, darah mengalir, darah netes sakaratul maut. Sayyidina Umar esing ngrampungna salat subuhe. Begitu Sayyidina Umar ngergani lebih larang sholate ketimbang nyawane niku
Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Dan nek Sayyidina Ulin. Ya prima nggih Pak Camat. Aja perkara dipateni, aja perkara kenang tusuk, aja perkara kenang peso. Ketika nang mirid Allahu Akbar. Uli maca di fasih di khusu-khusu, nah saking kepengine khusu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lha setengah perjalanan mripate buka ngelang ternit perut tawon. Kira-kira fokus bacane apa fokus tawone? Iya pada bae berarti. Arrahmanirrahim. Lho, mbati nang ati dening tawone mudhun, tawone mudhun. Lah zaman ning perkara ditunjuk kaya Sayyidina Umar lagi perkara tawon be geger, perkara tawon be atine groncalan, lidah tetap menghafalkan suratane Arrahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Batin aja mudun, aja mudun, aja mudun. Nyong pahit, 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 pahit. Iyyaka na'budu dilala mudun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salat mikiri tawon kon kepriwer meniru Sayyidina Umar. Apa maning niru Kanjeng Nabi nyonto Sayyidina Umar be abot luar biasa kan kaya niku. Mulane bersyukur iya ya, salat kari salat, tidak ada percobaan pembunuhan orang kaya Sayyidina Umar. Apa mu mandek semono? Boten. Terbunuhnya Sayyidina Umar ganti khalifah yang namanya Sayyidina Utsman, itu pun terbunuh nalikane nulis Quran gara-gara surat fitnah. Itu terjadi mergane gara-gara dituduh nepotisme, ngangkat sepupune jadi gubernur, nepotisme dan sebagainya. Mereka kan belani keluarga itu dituduh tuding fitnah di mana-mana, berkeliaran di mana-mana. Niku Sayyidina Utsman akhir hidup dari beliau tangannya terpotong, dibunuh tangan dipotong oleh siapa? Aswad bin Himron. Nalikane badhe nulis Quran, mulane jenengan nek teng Quran wonten kalimat wal yatalattaf, niku warnane abang, niku dri riwayatnya adalah ketetesan darah baginda Utsman. Pertengahan Quran ana tulisan cilik wal yadalatof warnane abang, itu terkena riwayatnya adalah terkena percikan tangan darah dari tangan Sayyidina Utsman. Niku mulane zaman Kanjeng Nabi urung ana tulisan Quran. Jeng Nabi ngendika sahabat midanget apal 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 apal, itu pun menyesuaikan logate masing-masing tiap daerah. Sahabat Kanjeng Nabi ora kang Arab tok, ora kang Mekah tok, ana yang dari Afrika. Wong Afrika kon ngucap wadduha kaya mau ora bisa, metune wadduhe walaili idza saje mawaddaka karabbuka wa maquli. Longgi mulane aja heran nalikane bismillahirrahmanirrahim wadduhe walaili idza saje mawaddaka karabbuka wa maquli. Ibune batin kulak-kulik kulak-kulik kebriwe. Logat tiap negara, jangankan negara, kabupaten wis beda-beda logate. Cilacap ya kaya kiye, Kebumen ujung kulon Ngayah ya kaya nika, sing ujung wetan mirit, takkan kene gerabak ke Purworejo nggih Pak. Mun beda logate mali. Lho coba beda rada beda mali, padahal kur beda keletan kaliwir warwaru weru weru wawar nika. Wis beda logate padahal mung keletan berapa meter sih, mung keletan kali wawar-wawar niku. Lho kenapa rowo ana sing wawar mung nyung takon karo ngono mau dikali apa jenenge Pak, ana sing ngarani rowo, ana sing ngarani wawar. Kayak wawar leres wawar Pak disuraki kaya niku nggih niku mawon logate mbun beda. Engko dereng mangke pada-pada ngapake, Cilacap ngapak, Kebumen kulon ngapak, Kebumen lor ngapak, Banjarnegara ngapak, ngapake beda karo wong Tegal. Lho, imen. Imen mangendog.
Ya cara Tegal Mas, cara Tegal. Ngomaning Cirebon beda lagi, kitane dan sebagainya. Logat apalagi beda negara. Afrika ya umat Kanjeng Nabi, ya sahabat Kanjeng Nabi ada di situ dan semuanya kathah umat Kanjeng Nabi. Logat tiap sahabat niku beda, beda. Tapi belum ditulis waktu zaman Kanjeng Nabi, ditulis era Sayyidina Utsman. Tapi tulisannya Sayyidina Utsman urungana harokate, urungana syakale, urungana titik-titike. Yang membuat titik-titik atau harokat syakal-syakal itu yang membuat adalah ulama berikutnya. Siapa? Konten Abu Aswad Adu Ali membuat syakal harokat. Kidawane pira, panjange pira niku. Tapi urungana titik-titike diparingi lagi oleh ulama berikutnya. Titik lorondur, titik sicindur, titik ngisor siji, titik ngisor loro, titik dhuwur telu dan sebagainya bisa mbetakna endiki endikae sedoyo dari ulama-ulama kita. Mulane nek wong ayo langsung Kanjeng Nabi, ya kita tidak bisa membaca Quran. Wong Kanjeng Nabi urung ana Quran waktu semono urung ana tulisane. Mung Kanjeng Nabi mudun saking Jibril dari Allah, Kanjeng Nabi ngendika sebagai wahyu, sahabat apal dirongokna apal. Mulane zaman Sayyidina Utsman ulama Al-Qur'an kumpulaken dicatet oleh Sayyidina Utsman dan konco-konconi pun sahabat yang lain tulis, tapi urung ana syakal harokat belum ada oleh Abu Aswad Ad-Duali paringi harokat, paringi syakal, urung ana titik-titike paring ulama berikutnya lagi titik-titik, titik loron, duwur ta, titik siji, duwur nun, titik ngisor siji, ba sedoyo titik ngerti, orang mung kaya prau tok kaya kaya pelanggulung-pelanggulung nda, tapi sedoyo anten diparingi oleh ulama-ulama kita. Itu yang dikatakan laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafna al-anbiya. Nek langkah para guru-guru kita lama arafna rabbi kulon jenangan mungkin hari ini senyembah kayu watu. Laula ulama, kalau tidak ada ulama lama arafna al-anbiya kulon jenangan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi fotone langka, digambar mboten angsal, dipatung ndak boleh, hukumnya haram, dibikin kalikatur hukumnya penistaan, tidak boleh. Boneka niko atau seniko kalikatur ndak bisa, ndak boleh, ya memang haram hukumnya, ndak boleh. Tapi kita rindu karo Kanjeng Nabi, ya caranya membaca sirah-sirah nabawiyah, membaca al-barzanji. Kalau belakang niki macane napa simtud turor, singarang sapa Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi simtud turor, lan nik biunge ibune macane napa al-barzanji. Mereka nik kitab jenenge Maulid Al-Barzanji, singarang Imam Ja'far Al-Barzanji, kitab jenenge Maulid Al-Barzanji, diwaca arane berjanjen. Terjawahane berjanjen. Kan ngerti Jeng Nabi gambarane kaya sapa kaya apa? Sadidul haya. Jeng Nabi niku murah napa? Napa? Napa gede rasa malune. Jeng Nabi niku isinan dadi ngerti anta Samsun anta Badrun. Engko seperti Samsun srengenge, Badrun engko seperti bulan purnomo. Mulane nek bisa nang mirit, Badrun aja jejeran karo purnomo. Mau dadi bulan kembar. Lah iya Badrun anta Samsun anta Badrun, engko seperti srengenge padange ora pilih kasih, anta Badrun engko seperti bulan purnama. Purnama niku padange padang tapi lembut nang ati, disawang dia kepenak, dirasakna ya adem ya lembut ya anget. Napa? Wujude napa? Badrun niku, Pak Badre, Pak Badrun. Badrun niku napa? Purna, purnama. Kita kenal sedoyo gara-gara ulama kita. Bapak-bapak, Ad-Dibai. Singarang sapa? Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Gara-gara guru-guru kita, ulama-ulama kita mengenalkan datang gulun jenengan. Ge, Kanjeng Nabi ge. Ge, carane salat ge. Coba kalau nang mirip tanpa ulama, tanpa kiai. Ayo pada salat, salat. Salat berarti ana ruku, ana rukune. Ana sujude, ana sujude. Ngombarang ana wong mati sembahyang jenazah nganggo ruku, nganggo sujud.
Kenapa? Digebuk rata. Kalau tanpa ulama, ya jare wong sembayang ana sujute, ya ayo sembayang jenazah ya ana sujute. Karena digebuk rata. Dulu ada kisah seperti itu. Abu Nawas pernah sholat jenazah nganggo ruku nganggo sujud. Pernah niku Abu Nawas niku sholat jenazah pakai ruku pakai sujud. Bingung kan kenapa? Soalnya kelalen. Wis suwe ora sembayang jenazah, sakalene sholat jenazah kelalen, digebuk rata. Wis ayo sembayang sembayang nganggo ruku nganggo sujud, sing buri bingung tapi tetap melu bae wong anu rampungan nembe takon. Abu Nawas, apa? Kebriwe sampean? Lah sampean kebriwe. Masa sembayang jenazah nganggo ruku nganggo sujud? Lah bae iya. Lah tadi sampean sembayang jenazah pakai ruku pakai sujud daripada isin kecentok menggok. Cari alasan, kowe ngerti apa ora? Apa Abu Nawas, kenapa nyong sembayang jenazah nganggo ruku nganggo sujud? Sebab apa? Mikana wangsit liwat. Apa wangsite? Miki kudu kanggo sembayange kudu nganggo ruku sujud. Kenapa? Mayite dosane akeh banget. Ya jane mung alasan, Pak. Tapi karena sing ngomong Abu Nawas ya percaya, Pak. Baik. Tapi apa barokah? Barokah apa? Ketika setelah beri itu sembayang jenazah malih. Karena nembe kelingan, aja kaya wingi. Nembe kelingan kan tanpa ruku tanpa sujud. Begitu Abu Nawas sembayang jenazah tanpa ruku tanpa sujud, malah sing seneng bunga bangga malah keluarga mayite. Alhamdulillah sembayang nge tanpa ruku tanpa sujud. Artinya apa? Dosane bapak ora pati akeh ten niku nggih. Niki napa? Abu Nawas. Lha sedaya ngerti carane salat gerhana dari siapa? Ngerti carane salat jenazah dari siapa? Ngerti ini itu dari siapa? Kalau tidak dari ulama-ulama kita, maka ulama kulon jenengan, kiai kulon jenengan ibaratnya kaya jembatan. Beliau adalah orang yang menghantarkan ilmu kulon jenengan sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah luar biasa. Kapundute Sayyidina Abu Bakar sakit, gentos Sayyidina Umar dibunuh Abu Lulu'ah membunuh Umar, Umar sedo genti Sayyidina Utsman, diganti Utsman oleh Sayyidina Ali. Khalifah Sayyidina Ali niki yang membunuh juga dibunuh, Pak. Yang membunuh itu siapa? Yang membunuh udu wong baen-baen. Orang yang membunuh Sayyidina Ali yang dipuji oleh Kanjeng Nabi itu Sayyidina Ali, ana Madinatul Ilmi wa Ali babuha. Aku adalah kota ning ilmu, aku kutho ning ilmu, dan Ali adalah lawang pintunya. Dipuji oleh Kanjeng Nabi, putra mantune ya sahabat cerdas Sayyidina Ali. Tapi orang yang membunuh Sayyidina Ali malah dudu wong kafir. Kalau yang membunuh Umar jelas wong kafir, wong nganti bangga Sayyidina Umar. Tapi kalau yang membunuh Sayyidina Ali justru wong sing ngelingi ibadah, salate ngetem, puasane rajin, banget apal Qur'ane, namanya siapa? Abdurrahman bin Muljam. Kenapa? Sholatnya apik, ngajini mempeng, jos. Tapi kesalahannya adalah menaruh rasa liane salah, sing bener nyong. Liane kafir, sing Islam nyong. Liane neraka, sing swarga nyong. Merasa dirinya paling bener, kocap nek rot cocok rot deweke. Liane salah, liane kafir, liane neraka. Sampai membunuh Sayyidina Ali. Ora cocok karo Sayyidina Ali, ya ora cocok karo Sayyidina Muawiyah. Tengah-tengah karepe menang dewek, membunuh Sayyidina Ali. Justru wong sing membunuh Sayyidina Ali dudu wong kafir, Pak. Tapi yang membunuh Sayyidina Ali sahabat yang mantune Kanjeng Nabi, malah wong sing banget ngibadah jos, jenenge kelompok Khawarij. Apa? Khawarij. Niku namanya Abdurrahman bin Muljam. Mulane hari ini ana syair ake kang apa Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafire dewe katika teke yen isi kotor hati akale kotor hati akale monggo ya
sawan ulama nganggo celak atus lantilik wong larang nganggo celak atus lantilik wong larang ngusap sirah ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngatroki kuku aja tingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping sewu wacanana suratul ikhlas kaping sewu wacanana Sayyidina Utsman kapundhut terbunuh, Sayyidina Ali kapundhut terbunuh, konflik negara ora rambung-rambung, tambah lagi putune Kanjeng Nabi aran Sayyidina Hasan terbunuh diracun, geger moar morang-morang mali, geger mali, pemerintahan dipegang oleh waktu itu Muawiyah bin Abu Sofyan, mudun teng putrane arane Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Kemudian putune Nabi yang satunya namanya Sayyidina Husain manggone teng Kufah dikombori oleh orang-orang Kufah supaya ngana merebut kekuasaane bapakmu wong kudune bapakmu mudun maring kowe sebagai khalifah selanjutnya badhe matur teng Yazid sebuah tempat arane Karbala dibabak dibawa pasukan komandone Ubaidillah bin Ziyad kemudian dikepung keluarga Nabi itu bukan perang nek perang jelas siap siaga Pak nek perang jelas siap siaga tapi itu dibawa keluarganya semua badhe nemoni teng Damaskus ibu kota Suriah waktu itu dibawa pemerintahan Yazid khalifah waktu itu mangkat ternyata dibabak oleh pasukan telung ewu dan ngepung wong 70 ro ternyata
72 ini juga bukan pasukan elit. Nek pituloro elit kape ya mungkin ini sih ada harapan lah. Ini bukan perang dan ini bukan pasukan elit. Anane Sayyidina Husain, keluargane, putra-putrane, garwa-garwane kape, perempuan, anak-anak sedoyo ya kaya wong mangkat piknik, mudik, ya orang gawa baju perang, orang gawa peralatan perang. Ya anane mung dikepung. Sedangkan dikepung oleh lebih dari 3000 niku di bawah komandone Ubaidillah bin Ziyad. Pemerintahan yang berlaku di situ adalah di bawah pemerintahan komandone Yazid bin Muawiyah. Oposisi geger negara-negara rampung-rampung kon ngakoni kudu gelem ngakoni pemerintahane Yazid. Orang gelem bae megel-megel bae Sayyidina Husain nembe nganti ana wong tega tegel membunuh dengan keji dan kejam kepada putune Kanjeng Nabi. Mobat mabit ngorak-marik remuk jujuk keluarga Nabi. Tenang tombak, tenang pedang, titik-titik jaran diserbu Pak, diserbu nih bocah-bocah pada mati kelekaran, bocah ibu-ibu nih perempuan-perempuan yang mati titik-titik jaran sampai Sayyidina Husain kepalanya dipenggal, sirai dicekel-cek, dimutar-putarakan tumbak ngajaran. Begitu sadisnya, begitu menangis nek mau ngerti peristiwa niku. Ya Allah, banget ing sengsarane, banget ing nelangsane. Ingat ase putune Nabi kok kaya ngono uli sia-sia. Ingat ase putune Nabi kok nganti kaya ngono uli ngani yo. Yo yo, kita sedih, kita mengharu biru, kita berduka, kita bergabung mulane paman paman. Ya Mas ya. Latihan ngasuk ronyong. Apa waratan ning dalan ing dalan akeh wong mati. Mati kene apa? Mati ten kaniyaya. Sutut dada tembus ing kikir sukmanyo ilang badan kareku melinding ing sapa wong ora tega, sapa wong ora nelongso, sapa ora atine dibeset-beset. Paribasan wayang be kelangan putu, kelangan anak, buta kaya ngapa cara wayang, buta kaya ngapa Trembuku kaya ngapa Arimba kaya ngapa Brajalamatan kaya ngapa nek kelingan keluargane dipateni ya mesti nelangsa. Nalikane Gadut Kaca gugur mbelani ponakan Karno kowe nglepas jembaring Kunto Wijayandanu. Kok banget-banget tega tegel nanging Gadut Kaca ya semono uga karo aku mau mancing swarga disihi waton pengin bebarengan karo sliramu utawa Yuda salyo gugur. Narasuma kelingan pora karo aku kang aran Bagaspati. Aku nalikane maring aji condo birowo karo kowe, kowe tak paringi siji anakku wedok jeneng Dewi Pujawati wis tak bulungno karo kowe. Kaping pindho tak paringi aji sing tiba mati dadi buta loro, mati dadi buta papat, mati dadi buta wolu, mati 16, mati 30 aran aji condo biro. Ning nyatane apa kowe seneng karo anakku wedok ning ora seneng karo mertuamu? Kan kaya niku Bagaspati buta, Pujawati ayun ora member, kaya perawan mirit. Lah kan kaya niku glowing glowing mirit niki temenan, putih raine. Kok nganti tekan semono Narasuma, Narasuma. Aku gelem bali marang kasuwargan, waton bebarengan karo sukmamu. Hah?
niku ajamane wong telongso kaya ngopo mbelane swarga bebareng saking jemene karo mantune duwe sumpah ora bakal nemanjing swarga nek ora bebarengan karo sukmane mantune sapa bagas pati niku apa meneh sipate kula jenengan weruh kaya ngono wujude sapa ora telongso putune nabi sirahe botolanan pak cucur karo tombak cucur kuwi karo pedang dereter-reter di Allah digawe kotangan kotang ini dicekel dicangkingan apa ya Allah melas temen darah tetes sedalan-dalan saking kepalane Sayyidina Husain melas banget mulane wong Jawa 10 itu terjadi pada peristiwa Karbala tanggal 10 Asyura mulane wong Jawa wulan sura utuh ora oli boleh nikah boleh bareng gawe semonggo cuma ini sekedar penghormatan apa ya pantas kita bersenang-senang di bulan berkabung idola kita kan kaya niku apa ya pantas kita hura-hura nang bulan berkabunge Kanjeng Nabi apa ya pantas 10 surah sing pirang-pirang berkahe sing pirang-pirang acara tobat ditambah Nabi Yunus Nabi Adam alaihissalam sedoyo diselamatnya Nabi Ibrahim saka genine Namrud dan sebagainya apa ya pantas kita melewatkan niku wulan ini kurunggo senang-senang tok ya oralah tapi wulan surah kita ngalap barokah dengan cara nopo dengan cara gede jaluk selamat teh karo Gusti nyantuni yatim mulane wau ngusap sirah anak yatim sedekah gue mau sampun nggih wau nggih ya ora mung diusap dong mbok mbah ya disanguni barang usap-usap to unyel-unyel sangune ora unyel-unyel tok nganti butak sirah aja ya disayun unyel-unyel ditongani ya disangoni anak waqafilul yatimi fil jannati hakada aku dan masyarakat mirit sing demen mahabbah cinta karo anak yatim fil jannati manggonang swarga hakada seperti dua jari jemari perak banget Allahumma orang mung niku ngusap sirah anak yatim sedekah bau sambun ngalap berkah wulan suro Muharram terus apalagi wulan suro peristiwa Karbala juga terjadi buyute nabi niku dadi yatim seketika lari alipah dadi yatim kamu wong tua sedo karena sakit niku masih ya anak wah sepatu tesedo iya tapi kan mati di depan mata ramane dipateni kaya ngono wujude kayong langsani temen apa yang terjadi banget i juing-juing rasane ati banget dibeset-beset ati nih sinten Sayyid Ali Zainal Abidin lari alip seketika pak jadi yatim mulane melas kulon jenang datang lari yatim Sayyid Ali Zainal Abidin kita kemudian Rawan Ayu. Iya, yo kopi ini langka baru. Warungnya tutup Pak Surapa. Kulo mboten pengin kopi mboten niku dene wonten ya alhamdulillah. Yo ora apa-apa sumure satunya. Yo musim udan. Nggih ya. Nggih. Niki lah kene ngopo masyarakat ngiri? Nganti yatim piatu pengantos 15.742.500 kula kembali 15.742.500 rupiah niki saking banget-banget masyarakat ini kelingan sejarah iya ya bulan surah Muharram 10 Asyura Sayyidina Husain mati terbunuh dengan sio-sio melas putune Kanjeng Nabi punya putra berarti buyute Kanjeng Nabi Sayyid Ali Zainal Abidin jadi yatim seketika melas mulane piyai mirip kenal peristiwa niku ngerti kaya niku damel acara niki menggambarkan banget kulan jenengan mahabbah datang Kanjeng Nabi datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam loh apa yang terjadi Sayyid Ali Zainal Abidin mangke punya putra namanya Sayyid Muhammad Bakir. Muhammad Bakir punya putra Sayyid Ja'far Sodik, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, sampai ke bawah tanah Jawa, masuk tanah Jawa terkenal Sayyid Jamal
Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Mojokerto Trowulan Troloyo terkenal Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro punya putra Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel punya putra namanya Sayyid Makhtum Ibrahim terkenal Sunan Bonang sing ngangkit gamelan. Bonang punya adik namanya Sayyid Sarifuddin sing ngangkit tembang mocopat cacai 11 imbuan ibuyut canggawaring udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol ketepok bosok. Anggitane Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid Mbah Sunan Kalijogo Raden Mas Sahid. Mbah Kalijogo punya murid namanya diantaranya satu Ki Gede Pemanahan. Ki Gede Pemanahan bin Kiageng Henis bin Kiageng Selo bin Getas Pendowo bin Bondan Kejawan bin Brawijaya 5 rojo terakhir mojo pahit Bondan Kejawan sampai ke bawah sampai Ki Gede Pemanahan punya putra tirakat tembang lamir gunung itu dari putra namanya Danang Sutawijoyo terkenal di Panembahan Seno pati ngedek na keraton monete sama taram oleh bapake gedek na jenengi keraton Mataram sinten Panembahan Senopati punya putra Hadi Prabu Hanyokrowati punya putra Sultan Agung Hanyokrokusumo punya putra Amangrat 1 punya putra Sri Susunan Pakubono 1 punya putra Amangrat Sekawan pecah Mataram dadi loro Jogja karo Solo Jogja Mungkubuanan Pakualaman Solo Mangkunegaran Kasu nah niku alhamdulillah niku dadi nopo kita ayolah berdasar nopo kulon jenengan dadi wong Jawa ayo nang apa sih wulan suruh orang kenunggu bareng gawe nyiroro kidul mantu oke lah kalau punya pamaniku ya monggo yang penting kita dadi wong Islam duwe pamanggi nopo masa iya kita senang-senang ing dalam bulan duka kan ini ku gampangannya kayak ini ku mabon masa iya kita senang-senang ing dalam bulan duka jeng Nabi kelangan putu kalau sebatas meninggal biasa ya memang waktu nih tapi kan itu karena nopo pembantaian pedih orang mung jeng Sayyidina Husain keluarganya remuk cucuk dadi remuk dadi bubuk rempon anak apa sedoyo remuk sewalang-walang melas mulane keranda di mana-mana jasad pating ledak balung pating ledak getih percucuran di mana duru waktu isine getih duru waktu isine daging berserakan medeni tur melasi nanti langit mendung pitung dina menghormati peristiwa niku waktu itu peteng dedet langit srengenge ora wani muncul saking nopo isin karo Gusti Allah banget senenge karo Kanjeng Nabi putune dikane yo ya Allah mulane bulan suro udu perkara napa-napa ini bulan duka patut tenggon jaluk selamat ini bulan berkabung nyun selamat datang Gusti Allah sedangkan tahun ini ada dua tanggal tanggal siji sura karo tanggal siji Muharram dinane beda siji sura nang Minggu Kliwon siji Muharram nang Senin manis berarti cara nyong dari guru-guru gula niku ada 4 hari sing diarani manunggaling tahun tanggal tahun karo jati ngarang siji dinane Setu Wage soalnya nek nganggo tanggal siji ini dina Minggu Kliwon manunggaling tahun ini berarti dina seturunge Setu Wage dina siji ini Minggu Kliwon jati ngarange Senin manis ya ora tinggo ini cara gula tuh cara gula cara jenangan diagem monggo tapi ini cara gula mboten nganggo walaupun Minggu Kliwon ini cara petungan tibane ayam tentrem ya mas ya aja ngerti nih mung ya aku tuh ngerti lah orang ini kalau tahu matur maksudnya kayak niku mudeng ya gara-gara orang mudeng ya ngana maring gini gula takun gak gula kopi tapi ya ya kan kayak niku bak camat jari asoda kotu dabul balawal amrot kan kayak niku ya iya ya nge ilmu gena larang nih bak camat iya ya paling orang ya tinggo satu wage Minggu Kliwon Senin manis Selasa Pahing deling-eling tahun ini yang dihindari untuk apapun acara ada 4 hari tinggo monggo boten-boten apa-apa ini karena mlebune dina manunggaling tahun tanggal
bakal tahun Jatingarang. Dina 15 Minggu Wage. Niku dina 15 juga mlebu ning tanggal tahun niku. Kliwon kan dimulai se Minggu Wage. Nah, kan kaya niku dina 15 niku mlebu ning tanggal tahun. Niku mboten diagem. Badhe diagem mboten napa. Napa kula mung hormat datang bulan suruh tahun ini Mas dina nenyong ketumbangan dina Jatingarang, ketumbangan dina Manunggaling tahun, ketumbangan dina tanggal tahun kepripun gawe selamatan Pak. Gawe selamatan Bu. Selamatane apa? Apa nganggo mie yang suke bundet. Aja karo mie. Karo apa sih? Gawe arane tumpeng kuat. Tumpeng kuat sih kepripun? Mung sega putih diparingi daun godhong-godhong nganti godhog ning kudu ana kangkunge. Kudu ana kangkunge sambele niku bumbu klub-kluban sarang ngrisi napa Bu kluban sami nggih klubane ning mboten kluban bumbu lah kopine teka iki eh Mas kula niki mung guyon lho kula niki mung guyon lho enten warunge pun buka Pak wis mboten napa-napa mbukake nek wengi nggih bentul Pak ngaten copi nggih bismillah Kang Selipun napa niki panas banget ming godhog banyune nggih mentlep alhamdulillah pun nggih kembali ke pengaji laptop niki berbicara niki pun niki kantun bahas perkara Jawa mawon nggih mboten-mboten kula marai sing menapa mboten kula mboten wani marai piyayi mirit iki padha penguyai banyu sega segara ning lare-lare niki lho benjang kapan nek dina nek ketumbangan tanggal tahun manunggaling tahun karo Jatingarang ya kuwi berarti satu hari sebelum tanggal siji tanggal sijine karo tanggal lorone karo dina 15 berarti nek untuk tahun ini satu wage Minggu Kliwon Senin Manis nek Muharrame dinggo abogene ya sekalian Selasa Pahing 15 Minggu Wage 5 hari niki silakan bikin selamatan langka eleke wong gawe selamatan wong kape njaluk selamat kok kape njaluk selamat gawe nopo jenenge tumpeng kuat isine nopo ya sega setampa paringi sega putih mawon aja sega kuning sega putih aja karo ayam aja karo iwak lha ten nopo ndog ayam mboten kalau ayam mumpun mboten dadi tumpeng kuat Mbah niku kan serana niku serana perkara mengko dipisah ayam nggonyong dhewe ya ora apa-apa ora apa-apa Mas ora apa-apa niki kan sekutu maksudnya niki kula matur utuh perkara apa niku simbol doa kita kenang apa anak ndoge kenang apa anak kangkunge kenang apa bumbune utuh ampas kelapa tapi nganggo ning kedelai ireng kan kudu ngerti itu bumbune mboten ampas kelapa nek luban biasa kan ampas kelapa Mbah bumbu ini itu mboten ampas kelapa nganggo ning kedelai ireng sambel kedelai ireng diurap dadosaken luban utuh anak kangkunge niku tok dadi sing penting siji anak ndoge loro anak kangkunge telu sambel kedelai ireng niku serana seranane tumpeng kuat maknane siji ndok barang sing bakal netes selamat deh sing netes selamat bahagiane tahun kiye ditambah selamat deh tambah muliane tambah bejane bukan doa la yarudul qada illa doa tidak ada yang mampu menembus takdir kecuali doa lah kita simpulkan lantaran sedekahan jenyum jaluk selamat Gusti Allah tapi niki wujude lantarane sedekahan dabul bala wal amrat penolak bala penyakit lunga lantaran sedekah isinya apa mandi? Kangkung kenapa kangkung? Lihat tengahnya bolong mau disangkat kayak ngapa orang kena wong langkah gali ya maksudnya kayak niku loh santet orang kena temama nek kangkungnya kan kangkung maknanya kayak niku nomor 3 kedelai ireng landep-landep bebarang serana niku kedelai ireng Purworejo bagelen kedelai ireng antri pun ingon-ingon aneh sapi bulannya wong bagelen orang kena sijing nandur kedelai ireng nomor lorong ingu sapi ceritanya pripun ya sumundang mandi kayak niku maaf trik
pemasaran Pak Camat. Mboten niki pelajaran. Lho, pangapunten? Pangapunten? Medeni niku gedhe lereng niku. Medeni niku gedhe lereng pen ngerti niki rada jero niki, tapi manggelah, manggelah nggih. Dereng bocah-bocah dereng wayah nggih. Engko sepeda bocah-bocah disit padha engko nentek tidok carane. Kaya niku, tiga niki slamet. Sedaya wonten dadi sedaya niku donga. Wonten Mas kinyong gawe tumeng kuat ya. Tumeng kuat nganggo sekerpe dhewek, nganggo kluban, nganggo ayam, nganggo mi. Ya duh, tumeng kuat nganggo mie mbesukuri mumbundet. Ya nek mi nek mi sok kono rapati ya mine mi sing kuning niku ya mbundet. Dilala nganggo kluban bumbune mboten bumbu kedelai ireng, kedelai putih jare saketemune besok ya rezekimu saketemune. Oh kaya niku lho ngomong karo kaki uli nanghel. Angel angel Pak Samad angel cilik bocae. Ya Allah, niki mboten niki sedaya niku sebagai kita pengeling-eling kemawon iki Bu, pengeling-eling mawon. Apa sih lupute wong sedakuan sih? Apa salah wong seneng sedako sing enggak ada lupute ranana salah. Terus sing arane sedako lang sejarah wong dadi melarat, enggak ada. Wong kepengin menang sih kepriwe? Gelem kor, Pak. Bel gelem kor, korban dieling-eling. Wong kepengin menang kudu gelem korban. Lho, Quran diwaca enten niku, surat kepengin menang kudu kor, korban. Sapa wong kepengin menang kudu gelem kor, korban, korban rasa, korban duit, sodako, sodakoan, alhamdulillah. Mulane rezeki digolet, ternyata kulo matur kali Pak Haji sing banget sugih, Pak Haji, kulo njaluk duit diparingi, tak paringi Mas. Tapi nyong mau njaluk duit jenengan Pak Haji napa? Nyong ora njaluk iwak, nyong tak njaluk jalan nggo golet iwak. Pripun carane sugih kepripun jane? Pak, saking wong sugih lah. Napa Pak Haji? Siji ndonga. Loro, nomor dua adalah usaha pun semampu kita. Nomor tiga puasa. Nomor papat teh sedekah. Empat niki jangkepe. Siji ndonga, loro usaha, nomor telune puasa, nomor papat teh sedekah. Kaya niku. Pak Haji papat mazulin si cintonga esok wis ngretel rezeki saka langit wa minal laili fatayan janbina filatan lak asa ya ba'daka rabbuka maqaman mahmuda. Tengah wengi jam setengah loro jam telu ibune tangi tangi nggih Bu nggih nguyuh bareng nguyuh terus turu maneh ngantuk sih nggih eman-eman waktune yang ngantuk ya tetap ngantuk mulane nopo wong nang alam dunia terutama mirip Pak Camat kulo yakin hebat kabeh pinter kabeh cerdas kabeh langka wong hebat ngungkuli mirip buktine apa wani ngalahaken macan wani ngalahaken kebo wani nandur apa nandur ini gawe umah kayu bisa tetek nalawang toli ora kaya mirip bisa apapun dadi kayu atau sejati kaya ngapa dadi lawang nongko atau sekaya ngopo niku weteng niku griya niku dadi saka guru papat saking hibate piyayi mirip anten cerita teng mirip ana wong naklukna jaran ana wong naklukna macan ana wong naklukna gajah serati niku kan tukang gak gajah tukang bangun gajah serati niku sedaya naklukna sapi tukang jagal ana apa jagal Mas besok dadi jagal jagalah kebersihan ya jagalan apa sedaya langka sing ibate kaya menungsa niku malaikat mawon kalah setan demit kalah jin setan demit ora nduli setan ora doyan kalah angin dadi listrik banyu dadi listrik segara cekel iwake dol dadi duit pangan karo menungsa sektine wong mirit luar biasa tapi barang kulo pelajari teliti ana siji sing bisa ngalah na wong mirit apa ngantuk. Wes tau dipikir-pikir iya ya jebule ya Pak Camat iya temenan sekti-sektine makhluk niku menungsa Pak sekti-sektine makhluk menungsa ngerti bahasane widodari
ngerti bahasane semut barang. Apa kae kalimate? Wa maqoli kae bahasane kae. Inna rahmatan kae sapake lah ya. Kue bahasa semut ngerti, bahasa jin ngerti, bahasa kenal pot yang ngerti. Apa sing ora ngerti hibak. Menungsa Bu, menungsa Pak. Tapi bareng kula pelajari, iya ya. Langga sing wani ngalana menungsa. Langga sing wani ngalana menungsa. Lemah dipacul dadi umah. Lemah dipacul dadi wit-witan. Lemah dipacul dadi dukul woe. Langga sing ini kaya menungsa, tapi menungsa kalah mungkaru bareng siji ngantuk. Berarti nopo rumuse sapa wong e bisa nglawan rasa ngantuke dadi wong sing menangan. Kopi. Ya kembali ke kopi maning ya Mas, mengenai pembahasannya seputar kopi. Coba ke priwe. Alhamdulillah. Pahit Pak Jamal. Kenapa masukin kopinya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Ya. Nah, coba, bis. Ya, ini kalon-kalon. Pokoknya wong sing nglawan rasa ngantuk e, Bang. Niku cara guru-guru kita dadi wong menang. Yo coba. Sapa wong nglawan panik? Panik nglawan rasa ngantuk e. Padha kulangan ning kalbu. Sana tembange kok. Ing sasmito amre lantip. Kopi ini sakti banget bisa gantang suaranya. Oca picer mangan indra kaprawiran tingka espi pesunan sariran niro sudanan dahar langku. Bisa awe aja mung diem awe itok ya kudu bisa awe kan kaya niku. Aduh padha kulangan ning kalbu ing sasmita amre lantip aja picer mangan indra kaprawiran den kaes di pesunan sariran niro sudanan dahar lan kuling ing trik trik kaya niku sudanan dahar lan kuling betah melek betah ngeliwe tenge mulane wonten kata-kata ngaten singarane mungsuh jangan dibiarkan kencok kencok to nggih ngeli singarane mungsuh sekalipun sifate mungsuh jangan dibiarkan ngeli mergane tambah sektine Pak tambah sekti sektine kocap wong senenge ngeli senenge kencot senenge perwira dilakoni dadi wong sing kencot wong sing menangan nglawan rasa ngantuke kuat nglawan rasa ngeli juga kuat rata-rata wong sugi zaman dulu kan gara-gara saking oli ngelih saking oli rekasa kan kaya ini ku berusaha temenanan dilawan rasa ngantuke lawan rasa ngelih nyatanya dadi wong sing berhasil mereka japa serana tapa resik kelawan gentur japa nendonga serana ne usahane tapa ne tirakate resik gentur wis genah resik omongan ne kalimate resik atine resik pikiran ne gentur sing temen nanan yakin kudu yakin karo Gusti Allah mulane eman-eman temen wayah ing wanci dalu ibune pada moh moro sebo dateng Gusti Allah mulane nabi-nabi mesti ora duwe dosa tapi nyatane uli nyuwun karo Gusti Allah temenanan nabi-nabi ora duwe dosa wong sifate maksum terbebas dari dosa ora duwe dosa dongane landep tapi uli prihatin siang malam temenanan mung daya-daya kepengin duwe anak sing soleh so Rabbi habli minas salihin.
Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil sifate murid ingkang bagus iku limo tingamal terus Oh,
terus kami Muhammad. Ayo niku ngusap sirah anak yatim soda koho masak enak. Ibune masak enak Bu, tahu bulan niki sing wingi biasane paling pol bayem, paling pol ya kangkung bebruwu nang pinggir-pinggir galengan sawah kae. Ya siki ya paling ora ya wedhus lewian wingi korban nang freezer. Masulin napa Bu? Kulo tarpo ora mangan wedhus mali, ora mali-mali mangan kambing. Lho sebab napa? Jare pak dokter wedhus ke mengandung kolesterol. Jare sapa? Wedhus niku mboten mengandung kolesterol. Wedhus niku teng budi-budi mengandung cempe. Siji nomor loro sing arep ya Allah wingi Bu. Ya Allah Mas, kula wingi maring dokter kae nalikane rambung Idul Adha korban hari tasyrik telung dina, hari hane siji berarti total petang dina wong pada korban ya daging mambak-mambak pirang-pirang kathah ora jamak-jamak. Terus ya Allah kula niku nek nyawang daging kathah acarane pirang-pirang keluarga acara kumpul RT-an kumpul RW-an kumpul keluarga arisan keluarga rambung arisan guru kula cengeng bayekane kula nyangkreng pusing-pusing kepala kula darah naik. Ibune mangan daging mboten, ibune mangan sate mboten, doyan sate mboten masulin lho bisane munggah geti ya tanggane kula gelange gede-gede. Mbak-mbak niki lho, ibu-ibu ngagem rasukan warnane ireng, celana ireng, daster ireng, kerudung hijab ireng. Ireng maknane napa Pak Camat? Iri drengki mboten pareng. Ireng ben dadi penget, iri drengki ora pareng marai darah ting. Niku ibu ini gak kemerasukan ya dati penget. Iya iya kinyo nganggo kerudung ireng jere kaki kaki jere masulin kon aja apa mau ireng iri ireng gini ku pancen ora pareng. Ibu ini lanyong kan nganggo biru masulin bae ngagem biru ke maknane bisa ditiru leh ya biru dongker anapa ujaku kaya seragaman ujaku ya Allah kawan teradak apa ya ngoyong pada bahasa kari kali gula nih ini orang kompakan nih lho tapi nyatane jodoh nih kan nggih kuning kuning ke maknane lumahku kanti wening lho menak napa mali napa mali abang abang ke maknane aku bangga bisa berjumpa masyarakat mir mirip ijo iki lho jodoh lah. Napa mali coklat, coklat ke maknane cocok dan melekat. Nah, niki atine mulane sing arane dinap itu kejane kalau kita bedah niku Mbah, niku jane sing go kenanggo ngaji. Urung ngaji urung kaya-kaya guys, dina sepasaran niku kenanggo ngaji. Iya ya, Ahad kue Minggu apa, Senin apa. Engko penget niku, Senin maknane aja bosen karo unen-unen. Loro, Selasa, Selasa, Selakno ngamal marang sapa-sapa. Selasa, Rebo, kerpo sinau ben ora bodho.
kemis lebih apik mingkem ketimbang lamis. Ngeten iki niku. Iya jebule kemis. Jumat niku napa? Jumat niku jumbuhno karo atimu. Apa beki kanggo ati? Mulane kula ditanglet, Mas, wong nek salat sih hasilnya napa? Ya hasilnya dadi ora tegelan. Lho pisane ibune nek salat wong nek pinter memaknai salat ki minimal ora gampang tegel karo wong. Buktine ibu salat kan digodogi tangan loro Allahu akbar. Niki mboten sekedar kula jenengan sidak kemengaten ora mung niku. Kalau mung modal tangan seperti ini mazhab kathah, cara tangan juga beda-beda. Mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, Hambali, mazhab Maliki, mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i antara pusar karo dada tengah-tengah. Allahu akbar. Mazhab Syafi'i satu, yang kedua sebelah kiri. Ngaten iki. Allahu akbar. Masulin pakai yang mana? Ya karena kulo Syafi'i, pengenku Syafi'i, pakainya yang seperti ini. Tahu sing kepo? Ya tahu. Kapan mejite sesek? Duh ya iya, daripada sekut-sekutan kanan kiri sembayang sekut-sekutan sik kepriwe ora fokus sembayange sekut-sekutan wae. Ya iya. Nah, seperti ini. Allahu akbar. Ini ada sanadnya dari Imam Syafi'i. Nah, Imam Hanafi Hambali di bawah pusar macam-macam. Tadi Allahu akbar. Kalau Imam Malik ada dua versi. Satu nutupi pusar, yang nomor dua irsal tangane lurus ngaten iki. Ini wong Sudan, wong Afrika pundi niko? Daerah Sudan, Maroko niku yang penganut mazhab Maliki, tangannya irsal. Allahu akbar. Tangane lurus, tapi ora kaya mau ngadang bis. Lagi salat. Allahu akbar. Mazhab Maliki. Duh. Tapi kita memberi makna salah satunya Allahu akbar. Ada yang kita cekel, ada yang kita pegang. Nopo ati. Dadi wong niku digodhogi nafsune, digodhogi dijagani ngendhalekna awake dhek. Terutama ati, ya wong nek salate bener hasilnya apa ora tegelan. Nyung bales mampu Mas, mampu Bu, mampu, tapi nyung ora lah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Walaupun ada kalimat dari anak-anak kita, Mas-mas belakang, Mas nyung ditempiling nang wong kira-kira uli bales apa ora. Bodho-bodho wae. Ngoteni bodho-bodho wae, bales yang ngono ora yang ngono. Lho pisane kaya niku. Wong ana dalile Pak Zamat, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'at tun mithluha, barang elek diwales barang elek, ya hal yang sama hukumnya impas. Ngantem diantem balese ngantem, sepisan karo sepisan impas, ngepret karo ngepret impas, nutuk karo nutuk impas, asalkan hal yang sama impas. Dilakoni monggo, tapi hasilnya dendam ora rampung-rampung. Jeneng Nabi mboten mengajarkan, walaupun ana dalile, tapi yang diajarkan dalil setelah itu faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, barang siapa memaafkan gede pangapura, jembar segala gede pangapurane, orang mung memaafkan berbuat baik kepada mereka, fa ajruhu 'ala Allah, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Ya ben ora tegelan wonge. Ya oralah melas, oralah melas, oralah melas, mulane seperti ini. Oh ya tegutuki atine, nyong bales mampu kecil kon bales, oralah nyong ora tegel, nyong ora tegel, wong nyong duwe Gusti Allah ki maksude kaya niku. Dadi wong-wong ahli sembayang niku napa hasilnya? Dadi wong sing ora tegelan, gede atine, ora mung angkara murka tok, gede ati atine, oralah nyong ora tegel, nyong ikhlas wis ora tegel, oralah nyong balas yang mampu begitu kecil balas, ora nyong ora tegel, nyong melas gede melas balas asih. Lho sing diwaca bismillahirrahmanirrahim, zat sing maha nopo penyayang pengasih penyayang, iku gede ora asih. Lho niki lho kan kaya niku ngimbang nggih. Mugi-mugi niki lantaran santunan dadi wong sing gede welas asih karo sepada-pada. Ya hablu minallah ya minana sekecekel, gede welas asih karo kanca batin, karo lingkungan, karo tangga teparo. Amin Allahumma ya robbal. Donga sing mantep, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma
ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Sabu jagat sareng Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Muga-muga jenengan sami mirit tansah aman nyaman dame baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, rezekine berkah lancar barokah. Kenapa kula purun donga mergane wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wonge sing esih kepengin ditulungi karo Allah, aja emoh aja wegah nulungi sepada-pada, paling minimal nulungi lantaran doa mendoakan nggih Bu nggih. Kula ditongaken Bu Pak, ditongaken sing waras selamat kuat sabar niki wangsul king riki terus persiapan nginjang Temanggung Labas Semarang. Ora masalah soalnya Pak nyurung di bojo iki ya. Ora masalah, alhamdulillah. Dinikmati wong uripku dinikmati ya. Duwe bojo ya dinikmati, urung duwe bojo ya nelangsa. Ya alhamdulillah, semoga kula nyuwun saestu donga saking warga mirit muga-muga tansah dijamin slamete bejane lan mulia dunya lan akhirate. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pada pembawa acara panitia ingkang bareng mimpin donga kula pasrahaken kali pembawa acara. Ngapunten Pak Camat napa Pak Lurah, Mas panitia ingkang bareng mimpin doa kula pasrahaken sinten ingkang bareng mimpin donga pamungkas dalu menika sumangga kula pasrahaken kula sebab tabarukan ngalap berkah wonten mirit menika. Monggo ngapunten panitia. Ilang panitiane. Iya, alhamdulillah. Sinten iki nggih? Ngapunten, Pak Panitia. Romo Kiai. Ulinua, masa kula borongan. Wonten nggih, anjir. Aturan Romo Kiai ingkang kepareng kapiji kapuri mimpin donga kula pasrahaken kali panjenenganipun. Ngarsanipun Romo Kiai, wektan wa makanan fal yatafaddal kula sumangga akan. Nggih, badhe tingriku mawon napa pinarak ngriki. Tingriku mboten napa-napa mbok menawi. Niki miki pun nggih. Nggih, nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Soal bisa nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bidangala al-karami arghanani wa rahmani rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin. Fatika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa sabiina wa rona al-qamat sayyidina wa walina wa al-akhirina wa sallallahu ala rasulihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim ihdinash shiratal mustaqim ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma tina bihuda wa khulafa'ir rasyidin wa nurul hadin wa nurul
roh sapiti manana khoro sapiti na khoro sapiti na roh Allah salimna ya Allah salim jamia alimin afati dunya wa min azabil akhirah wa min fitnatihi ma robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati sifuna sursalin walhamdulillahi rabbil alamin fataka Allahumma asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.